afdhalus sholati wa atamut taslim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sawan sih. Fatahqiqut taqwa mongko utawi ngujudaken takwa. Dene sebutke bahwa pokok-pokoke utawa dasar-dasare tasawuf iku wonten gangsal yaiku takwa Allah di pas wayahe sepi-sepi, pas wayahe wong rame nggih. Ngikuti sunah Kanjeng Nabi, terus mengo atau ndak mempedulikan atau menghiraukan makhluk nggih, ridho kepada Allah ya, bahwa sithik utawa akeh terus baru rujuk kepada Allah, kembali kepada Allah dalam waktu senang, dalam waktu susah. Nah niki mulai mereteli siji-siji. Fatahqiqut taqwa mongko utawi nggih ngujudaken takwa iku bil wara'i iku kelawan netepi kewiraian. Wirai ingin tak sebutke napa? Ya ninggal perkara sing oleh janjane ki oleh tapi goro-goro wedi nglakoni keharaman ditinggalno iku. Wal istiqomati lan istiqomah. Dadi kudu ana sifat wirai barang nggih, kudu ana sifat wirai. Kudu wedi ya bean perkara-perkara sing syubhat apa meneh kok sing haram, sing syubhat mawon. Iku ampun sampe. Niku didikane kiai-kiai ndok mbiyen niku luar biasa masalah kewiraian nggih. Salah satu contoh luar biasa dari ulama kita Mbah Maimun Zubair nggih, dari syekhna guru kula Mbah Maimun Zubair niku beliau sangat wirai sekali. Ya di antara kewiraiane beliau niku napa? Niku beliau kan nggih masuk di dalam kepemerintahan nggih, sebagaimana kita ketahui kathah kiai-kiai kita niku yang mengatakan berpendapat bahwa harta dari pemerintah ya, harta dari pemerintah niku syubhat. Ya, iku napa syubhat. Nah, kathah sing berpendapat seperti itu. Kenapa? Karena enggak jelas iki sumbere saka ndi. Terus iki misal kok pajak apa wae ya. Terus saka ndi ngoten ora pati kecampur antara satu dengan yang lain, maka ada unsur syubhat di situ. Lah Mbah Maimun Zubair niku beliau masuk teng kepemerintahan nggih ndok biyen nate terus teng MPR. Nggih. Masuk teng kepemerintahan. Nah, setiap dinas niku beliau selalu membawa bahan-bahan makanan dari rumah. Niku Mbah Maimun Zubair. Nah, terus nak pas wayahe apa rapat kados ngoten. Niki nak kula angsal trios dari Pak Yai Saudi Jeporo dari Mbah Yai Ubab putranipun Mbah Maimun Zubair. Nah niku nak ngendikane Mbah Yai Ubab, Mbah Maimun niku pas rapat niku kuat. Terus nak rapat ngono biasanya ana unjukane, ana jajan-jajan kados ngoten nggih. Selama rapat itu kuat ndak makan ndak minum. Jadi memang ninggalno iku mau. Nggak makan nggak minum. Padahal rapat kayak ngono biasanya suwi. Ya. Biasanya suwi itu. Tapi kuat ninggalno iku. Nak jare Mbah Ubab, wah. Nah aku nak abah ya Mbah Maimun sing maksud. Mbah Maimun kuat gak mangan gak ngombe. Nah aku gak mangan kuat tapi gak ngombe gak kuat. Nah, iku demi napa mau njaga kewiraian ya, njaga kewiraian ben mboten makan makanan sing napa syubhat ya, apa meneh kok sing haram ya. Lah niku saking ngati-ngatine Mbah Maimun Zubair niki di antara rahasia Mbah Maimun Zubair putra-putrane niku dados wong ngalim, dados wong sing manfaat ya, dados wong sing ahli ilmu sedanten. Niku diantarane goro-goro njogo napa makanan, njogo sumber rezekine niku lho. Mbah Maimun Zubair niku gadah mbah 3 kotak wadah duit ngoten niku. Engko nek sing sangka kaya masalah-masalah politik nggih. Niku engko didokokno dhewe. Nah engko ditasarrufno ya ning perpolitikan. Engko nek ana misal kok ngaji
ya ceramah kono ceramah kene tok amplop iku engko ana kotake dhewe niku wonten kotake dhewe engko kemaslahatan ya kanggo sing ngaji-ngaji. Terus bariku Mbah Mun gak ada usaha dhewe ana warung nggih ning pinggir daleme niku ya gadah sabin sawah digarapke santri-santrine. Lah sangka usaha niki lah beliau ya sangka kotak dhuwit niki beliau ngasih nafkah ning anak bojone Mbah Maimun Zubair. Ya, memang sing sangka usaha dhewe. Nah, iku saking tek ngati-ngatine Mbah Mun niku. Ya masalah rezeki kados ngoten. Ya maka ndak heran apabila putra-putrane Mbah Maimun Zubair nggih ya bahkan putu-putune niku do ngalim-ngalim, do ahli ilmu, do manfaat. Masyaallah. Nah, kisah tentang kewiraian para kiai-kiai kita kuwatah jane wis cukup. Wal istiqomah lan istiqomah. Jadi nah pengen bener-bener takwa niku kudu wirai ya kudu napa istiqomah dalam kebaikan, istiqomah dalam ketaatan ya. Nah, ngendikane sebagian ulama al istiqomah khairun min alfi karamah. Jadi sampean kok iso istiqomah kebaikan yaitu lebih baik daripada napa 1000 keramat. Jadi istiqomah niku rasane kan kita melihatnya keramat iki luar biasa iso mebur, iki iso ngene. Ya. Yang lebih baik daripada itu apa? Sampeyan iso istiqomah. Iku luweh bagus daripada duwe keramat kaya ngono kuwi. Ya. Karena istiqomah niku luweh angel. Ya, wal istiqomati wa tahqiqut tibai sunnati lan utawi ngujudaken gawe nyata ngikuti sunnah iku carane pripun bitahaffuzi kelawan ngreksa ya wa husnul khuluqi lan baguse budi pekerti. Jadi nek sampean pengen napa bener-bener ngikuti ajaran Kanjeng Nabi ya kudu ngreksa iku maksudnya ngreksa ya sangka perkara sing haram nggih ngreksa nglakoni perkara sing bagus nggih ya nglakoni kesunahan ya ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus wa husnul khuluqi baguse budi pekerti ya ngikuti Kanjeng Nabi ya kudu apik akhlake. Sampeyan ngaku-ngaku keluar wono kene iku ngikuti Kanjeng Nabi tapi akhlake gak bagus wis ndak wis. Ya Kanjeng Nabi niki akhlaknya luar biasa. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqa. Baik dari segi perawaan nggih wajahe ganteng, badane bagus nggih. Ya indah banget wong sing ningali Kanjeng Nabi betah ya, baik segi zahire maupun batine yaitu akhlake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi adalah orang terbaik akhlaknya. Wa tahqiqul i'radi anil khalqi wa tahqiqul i'radi lan ya utawi ngujudaken mengo anil khalqi saking makhluk bisabri kelawan kesabaran wa tawakkul lan tawakal. Ya, jadi punya pembahasan wis gak usah mikirno makhluk apa sing diomongno makhluk, baik iku seneng ning sampean utawa gak seneng ning sampean. Sing gawe pokok niku adalah napa ridhone Gusti Allah. Nah, iki cara mewujudkannya bagaimana bisabri kelawan sabar. Terus sampai tawakal. Sabar lan tawakal. Ya, nek wis kaya ngono kuwi ya iku kudune sabar. Sabar dijemooh kono, sabar di ya kontra ya kene ambek supaya sabar ambek tawakal ya tawakal penuh ketawakalan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi tawakal niki tidak bertentangan dengan ikhtiar. Sing jenenge tawakal pasrah ning Gusti Allah niku nggih setelah ikhtiar utawa setelah usaha. Nah, sampean gak gelem usaha, wah aku kok nak ngalim dhewe gak usah sinau. Iku jenenge gak tawakal tapi tawakul, kok jenenge tawakul. Gak tawakul tapi tawakul. Nah, niku tercela.
Jadi sing tawakal niki harus dibarengi apa dengan usaha. Wa tahqiqur ridha lan utawi ngujudaken ridha anillahi saking Gusti Allah bil qanaati kelawan nerima. Wa tafwidhi lan pasrah. Dan itu tadi ada pembahasan apa ya kok ridho dengan sedikit atau banyak pemberian Allah Subhanahu wa taala. Carane ngujudno piye? Qanaah. Qanaah niku meneriman. Dikai sithik ya nggih, dikai akeh ya alhamdulillah ya. Napa neriman. Al qanaatu kanzun la yafna. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Qanaah nggih sing jenenge qanaah neriman iku adalah napa jenenge harta karun layafna sing gak bakal punah. Ya. Maksudnya pripun sampean kok gelem neriman? Nggih, gelem neriman. Atine niki lho dilonggarno. Entuk semene ya alhamdulillah, entuk semene alhamdulillah. Jenenge napa qanaah. Lah niku bagikan koyo duwe harta karun sing akeh sampean. Soalnya napa? Atine kowe enak terus. Tapi sebaliknya sak suge-suge sampean misal kok ora neriman iki koyo ngrangsang iki piye yo bentuk semene iki yo bentuk tambahane koyo ngono. Tapi nek qanaah nggih. Nek qanaah niku yo neriman. Kanzun la yafna. Wa tafwidhi lan pasrah. Pasrah ning Gusti Allah. Ya. Ya tentunya mau setelah apa ikhtiar pasrah ning Gusti Allah. Iki ku mlakune piye sakarepe pangeran ngono iku lah. Wa tahqiqur ruju'i lan utawi ngujudaken rujuk balik ilallah maring Gusti Allah bisyukri kelawan syukur lahu maring Gusti Allah fis sarra'i ing dalam waktu seneng. Walil tijai lan balik utawa ngungsi ilahi maring Gusti Allah fid dharra'i ya ing dalam kesusahan ya balik ngerujuk ning Gusti Allah yang DP ning Gusti Allah ing dalam kesusahan. Jadi kemarin ada pembahasan ar-ruju ilallah fis sarra wad dharra. Jadi selalu kembali kepada Allah dalam waktu seneng, nah pas wayah seneng, wayah ya kepenak, wayah sukses. Begitu pula waktu napa susah. Nah waktu susah no akeh-akeh ya sudah wah nangis ning Gusti Allah niku pas waktu susah. Tapi waktu seneng niki akeh-akeh nggih kathah sing do lali abekan sing lali ambek Gusti Allah. Nah, niki pas wayah susah, wayah seneng niku kudu kembali kepada Allah. Nah, carane pripun? Yaiku bisyukri lahu fis sarra. Nek pas wayah sampean seneng, wayah sampean sukses, wayah sampean kepenak, selalu bersyukur. Ya syukur ning Gusti Allah. Lah nek pas wayah gak kepenak niku balik DP ning Gusti Allah ya. Ya donga-donga wis DP curhat ning Gusti Allah. Ing ngoten. Wa usulu dzalika kullihi wa usulu dzalika lan utawi pokok-pokoke utawa dasar-dasare mengkono kang tinutur kabeh kulli kabehane khamsatun iku ana 5. Ya, napa mawon ulul himmati rupane siji luhure cita-cita. Wa hifdzul hurmati lan ya njaga kehormatan. Wa husnul khidmati lan bagusé khidmah wa nufuzul azimati lan napa nglaksanakaken tekad kuat wa ta'zimun nikmati lan ngegungaken kenikmatan. Jadi pokok-pokok utawa ya dasar-dasar semua tadi berarti usul iki mau ya wan usul tasawuf ya lagi usul ya ya pokok dasar daripada dasar ada 5 yaitu apa ya luhure cita-cita kudu duwe cita-cita sing gede sampean kok mlaku sangger ya sak mlakune niku ya kurang bagus ya kudu duwe cita-cita nah iso ditarget ya ditarget dan berusaha sesuai dengan targetnya niku ya. Jadi cita-cita niku nggih al-himmah. Ya, himmah niku napa semangat ya, luhure semangat. Duwe semangat ya duwe cita-cita bareng. Misal sampean sing
lagi do ngapalno Quran iki dudu ana targete barang ya ana semangat iki kudune bar kaya iki dalam waktu semene kudune wis bar misalkan untuk sampean sing ngaji kitab misal target 1 tahun kudune iso maca kitab lancar misalkan utawa ya kudu ngaji kitab iki lah itu harus ada napa ulul himmah ya luhure cita-cita atau luhure semangat sing kuat, semangat yang menggebu-gebu. Iku kudu duwe. Nah, urip kok nggih sak mlakune kancane ngalor melok ngalor, kancane ngidul melok ngidul ya biasa dadi wong biasa-biasa wae. Nah, sampean pengen wong sing luwih unggul ya kudu duwe cita-cita yang lebih unggul. Duwe semangat yang lebih unggul. Wa hifdzul hormati, menjaga kehormatan. Niku ngoten. Ya kudu menjaga kehormatan kehormatan atau kemuliaan itu kudu dijogo. Nah, sampean sebagai santri ya kudu jogo kehormatannya santri dengan tidak mencoreng nama baik santri, mencoreng nama baik pondok misalnya. Ampun niku. Wa husnul khidmati, bagusnya khidmah ya khidmah sesuai dengan yang dibisai. Kalau isone ngajar ya khidmahnya dengan ngajar, isone ya bahkan misal kok nyapu ya khidmahnya dengan nyapu ya khidmah seseorang tiap orang itu beda-beda sesuai dengan yang diisani. Iku wa husnul khidmati. Terus wa nufuzul azimati, jadi tekad yang kuat niki kudu dijalankan. Nggih, kudu duwe tekad kuat. Ngene kudune ngene. Jadi harus punya semangat yang kuat, tekad yang kuat dan nanti dijalankan tekad kuat ini. Wa ta'zimun nikmati, yang ngegungaken nikmat. Ya jangan sampai sekali-kali kita meremehkan nikmat napa wae sekecil apapun yang kita lihat niku mun'im. Zat sing gawe nikmat niku, zat sing maringi nikmat, yaiku Gusti Allah. Jadi tidak ada yang namanya ngeremehno sedikit nikmat pun. Ya bahkan jarene napa para ulama niku bahkan koyo sego sak ya sampeyan iki nggih baleni meneh bulan-baleni. Jadi di menangka ta'zimun nikmah aja sampai napa nek sampeyan entuk nikmat ya dibuang sia-sia, mubadzirno. Nggih, nikmat iku aja sampai. Ya nak mangan yo dientekno. Nggih. Bahkan nak Syekh Muhammad amun nggih. Nah Syekh Muhammad Darwis niku nak dahar sampai resik piringnya. Sampai resik banget piringnya niku. Beliau tidak pengen menyanyiakan nikmat ya. Tidak pengen napa membazirkan nikmat karena sing jenenge nikmat niku ya, sekecil apapun niku nikmat ya, iku kita harus menghargai iku memuliakan nikmat itu dengan cara napa ya memanfaatkan ya nadarin ya dipangan apa sandangan ya diagem kaya ngono iku lah. Ya, jadi iki sampean-sampean iki nak meneh pas wayah mangan nggih. Niku di antara ta'zimun nikmah ngegungaken nikmat niku napa ditelaske. Kok misal sekirane gak telas niku piye kok dikumpulno terus bariku dipakakno ning ayam-ayame tangga iku misalkan. Ben sekirane manfaat mboten kebuang mubazir sia-sia. Nah ngendikane Habib Lutfi sego niku meskipun siji delok ta. Sampeyan delok prosese sego iku. Ya. Upa siji iku lho, iku prosesnya panjang. Ya. Dan itu melewati keringete wong petani-petani yang luar biasa niku. Ya, mulai dari pas nandure terus bariku engko pas wayah manene kepiye terus bariku nyelepene dimasak barang itu proses yang begitu lama kok dibuat sia-sia ini kan ya apa jenenge eman-eman. Maka bagaimana carane ya sekiranya kok ora iso maem langsung niku nggih mbok disisakno diparingno pitik-pitik tangga ta pripun
kok apa meneh ndelala ora ono wis anggere didokokno tapi diniati sing tak niati nggawe makane gegermetane Gusti Allah. Kewan-kewan nggih gegermetane Gusti Allah. Yes. Kaya ngono mentok-mentok ngono iku ya. Mbok kewan apa, mbok kewan sing cilik-cilik niku lah diniati makane iku mau. Ben mboten kebuang sia-sia. Faman mongko utawi sapane wong alat iku luhur. Sapa apa himmatu apa himmae wong irtafaat mongko dadi dhuwur rutbatuhu apa derajate wong. Ati wong kok duwe cita-cita, wong kok duwe semangate tinggi, maka ya pangkate utawa napa derajate wong iki apa padha luhur. Ya kebalikane wong kok ora duwe cita-cita, ora duwe semangat, ya derajate ya biasa-biasa wae. Ya, maka kudu duwe semangat sing kuat sampean iki nggih. Ya mbak-mbak ya mas-mas ya. Sing mbak-mbak kudu duwe tekad yang kuat, ya, semangat sing kuat. Aku kudu apal Quran, metu kok kene ya kudu apal Quran. Kudu ditancepno iku temenan nggih. Nek gak ngono kendho sampean. Sing lanang ya padha ngono kuwi. Aku kudu iso dadi napa sing saged khidmah ning syariat Gusti Allah, dadi ulama ya sing napa saged khidmah ning syariat Gusti Allah, syariat Kanjeng Nabi, iso nyenengno Kanjeng Nabi, kudu duwe tekad sing kuat sampean. Nek ora duwe tekad sing kuat ya wis biasa-biasa wae. Nanti ngajine sinaune ya biasa-biasa wae. Tapi nek tekade kuat, kabeh niku di sinaune dengan temenanan. Ya semangat tenan. Waman hafidha waman lan utawi sapane wong hafidha iku njaga sapa man hormatallahi ing kehormatane ing kehormatane Gusti Allah, hafizallah hafidha mongko ngreksa njaga sapa Allah hormatahu ing kehormatane wong iku mau ya. Ya maksudnya kehormatan Gusti Allah ya njaga kehormatane Gusti Allah, maksudnya nglakoni perintah-perintahe, ninggalno larangan-larangane. Niku. Nanti kapan ya sampean njaga kehormatane Gusti Allah dengan cara menjalankan perintah Gusti Allah, ninggalno larangane Gusti Allah, maka Gusti Allah bakal njaga kehormatanmu. Sampean ya dijaga kehormatane ya. Terus badan niku namane sampean iki dijaga, dadi apik ning ya kesuwur apik ning wong-wong. Iku koyo ngoten. Wa man hasunat mong lan utawi sapane wong hasunat iku bagus khidmatuhu apa khidmahe wong. Nggih. Wajibat mongko wajib karamatuhu apa mulyane wong. Kapan ana wong kok khidmahe sae, nggih. Ya khidmah dengan tadi mau Ustaz sebutno beda wong ya beda cara khidmahe. Kok khidmahe ning syariat iku sae ya maka wajibat karamatuh, maka dia itu pasti mulyane, harus iku mesti mulya, mesti mulyane. Waman nafadat, waman lan utawi sapane wong nafadat iku napa jenenge ya merealisasikan atau menjalankan ya terjalankan azimatuhu apa tekad kuate ya wong damat mongko langgeng hidayatuhu apa hidayahe atau petunjuke wong mau. Nah, kapan kok tekad kuate, ya tekad kuat dalam kebaikan ya. Kok iki iso terjalankan, maka ya insyaallah Gusti Allah iki njaga ya dalan benere wong iki. Ya selalu diparingi hidayah dening Allah Subhanahu wa taala. Wa man 'azzama ni'mah syakaraha. Wa man lan utawi sapane wong azzama iku mulyakno, iku ngegungaken sapa man an nikmata ing kenikmatan syakara mongko nyukuri sapa man ha ing nikmat. Nah, wong sing ngegungno nikmat ya iku mesti nyukuri. Ya, carane mensyukuri pripun? Ya, carane mensyukuri adalah menggunakan sebagaimana mestine. Nah, ya misal makanan, nikmat makanan iku ya sebagaimana mestine piye ya dipangan, ya dikonsumsi sing sae. Ya sandangan cara mensyukuri nikmate pripun? Ya dipakai. Ya minimal nyukuri nikmat itu tidak menggunakan nikmat untuk berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya.
duwe nikmat tangan, duwe nikmat mripat, kok dikei maksiat ning Gusti Allah niki nggih mboten syukur niki. Nah, cara nyukuri napa? Dengan tidak menjadikan nikmat tadi itu sebagai alat atau cara atau wasilah nggih untuk ya bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa man lan utawi sapane wong syakara iku nyukuri sapa manha ing nikmat istaujabal mazid, istaujaba mongko napa amrih netepi ya. Amrih wajib sapa wong mau al mazida ing tambahe nikmat. Jadi kapan ana wong kok gelem nyukuri nikmate sing diparingno Gusti Allah kepada dia, maka iki mesti untuk tambahan. Ya. Walaupun ning Quran, pripun? Hah? Lazidan nakum. Hah? Lain syakartum lazidan nakum. Nah, kamu gelem syukuri nikmat maka tak tambahi. Nah, ditambahi dening Gusti Allah nikmat-nikmat iku wau. Berapa menit? Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.